Ana tindhihe ra memang. Heh? Ana anune ra memang. Ono ning 20.000 ya? Wis ditampa. Ini nafkah malam ini tuh ini. Ya semono kuwi. Ah iya. Oh ya. Iya. Aja Disyukuri. Ya. Nggih, matur suwun nggih. Nggih dicipuk nggo tuku boba. Anu, nggo tuku seblak. latihan menafkahi mbok 20.000. Weh ora ngono ta enane semua. Iya sakit banget lho. Nah, Biyen iya. aku nafkahe paling ora sedina 5.000. Lah biyen iki beras kira agek 100 kok. Saiki wis pirang-pirang puluh ewu, ora apa-apa. Sun ya, Mas. Oke, anu sapa jenengmu ki? Mbak Lisa. Oke, mbokmu. Ya, matur sembah nuwun. Ya, sadurunge uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, alhamdulillah, Nduk, sepisan aku ngaturake kula nuwun wonten ing tlatah Gathak Ngestirejo Tanjung Sari. Ya, mono ing Gathak 1, Gathak 2, Kerja Ngestirejo Tanjung Sari. Heeh, iki tempate ana ing Gathak Ngestirejo Tanjung Sari. Ya. Matur sembah nuwun bengi iki awake sing wis kepareng nimbali awake dhewe sak rombongan rene. Ya, kula nuwun gladi wanuh kula sak rombongan. Ya. Menawi kula sak rombongan kathah kelimpute, kathah kaluputane jalan menika tasih tahap latihan. Dalange nek yogane mono wis anu tenanan. Ya. Heeh, nek dalange wis latihan ditimbali mrene. Ya alhamdulillah, Nduk. Ya diokaile bersyukur. Alhamdulillah banget. Ya. Iki bengi iki awake dhewe sono ning Gathak Ngestirejo kanthi adicara apa bersih dusun utawa rasulan. Yo ngendi wae. Gathak 1, Gathak 2, terus Kerja Ngestirejo Tanjung Sari Gunung Kidul DIY. Yo acarane bersih dusun. Iya, matur sembah nuwun. Yo kanthi acara bersih dusun iki awake dhewe ndongake utawa sedekah bumi, ndongake karo Sri Semara Bumi sing mapan ana ing bumi kene. Yo Gathak Ngestirejo ana ing Gathak 2, Gathak 1 karo Kerja Ngestirejo Tanjung Sari. Yo muga-muga tansah semulur anggone ngayomi para warga ing tlatah kene. Yo amin. Sarta para wis pokoke kabeh diparingi sehat, diparingi rukun, ayem-ayem tata titi tentrem. Yo ora ana cecongkrahan apa-apa, pokoke sing dijaluk ya rukun lan luwih saka taun sing wingi-wingi. Ya amin, matur sembah nuwun. Sarta ya muga-muga kanggo taun sing kedepannya ya sangsaya luwih apik, sangsaya luwih guyub rukun ayem tata titi tentrem ora ana halangan apa-apa. Ya sembada sing digayuh, semulur sing dilakoni. Ya lan pokoke donga terbaik untuk para warga Gathak Ngestirejo. Oh iya. Iki kon lingguh nek ning kene iki jan antusias penonton luar biasa, Nduk. Yo. Jan kene iki penonton ning daerah kidulan iki tertib kabeh alhamdulillah. Yo. Padat merayap tur yo lenggah kabeh. Yo. Ngarep ana sing ngadeg siji wae wes komburi disuraki. Yo. Ya sing tertib ki ngono kuwi ngono lho, dadi tegese iki penonton ki bisa meresapi dengan seksama apa yang dilakonkan oleh dalang. Ya ngono kuwi apik. Ya senengku nek ditimbali ana ing tlatah kidulan ngene iki. Ya penonton ajeg awet. Ya iso marai semangat luar biasa tur antusiase ya luar biasa. Ya alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ya. Heeh, iki tak teruske. Kanthi acara bersih dusun ki para warga kene iki nalurekke tradisine nenek moyange, Nduk. Wo, genah-genah. Wong wis dilakoni turun temurun lan ora bakal iso diilangke lan ya aja ngasilang ya. Adicara rasulan ki aja dilangke, aja digawe punah ya. Malah para sangsaya dilestarekke. Wo kudu kuwi, Nduk. Ya, minimal ya wayangan ya. Ora kudu dalange aku, ora kudu nimbali awake dhewe, Nduk. Ya. Ya nek rasul ki ya minimal wayangan ya. Terus acara liya-liyane kuwi bebas, Nduk. Ya. Jan oke-oke iki nek rasul ki ya oke-oke wayangan mesti kuwi. Lah iya, Ya muga-muga kanthi ana adicara bersih dusun iki para tani sing mapan ana ing Tegal kepanasan nandur tanem dukut 1000 tuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh. Amin. Terus para pegawe sing dadi pegawe
Mundhak derajate, mundhak pangkate, mundhak bayare terus nimbali meneh. Ya. Sing padha sekolah bijine apik kabeh. Ya. Padha tertib. Amin. Sing lagi nandang lara utawa lagi ketaman penyakit utawa lagi gerah ya muga-muga enggal husada sehat bagas waras ya. Amin. Sing akeh ora iso rawuh utawa akeh ora iso ndugeni acara wayangan iki ya tak dongake sehat terus. Amin. Lan kabeh para miyarsa sing lenggah utawa sing ngadeg barang ora mung sing lenggah tok. Lah iya. Wis pokoke kabeh para pamirsa sing ana ing kene ya muga-muga tansah pinaringan sehat bagas waras. Ayem-ayem tata titi tentrem ora ana alangan apa-apa nggone nggayuh marang urip nduk marang gegayuhane wis ngono wae ya amin. Matur sembah nuwun lan para pedagang sing mapan ana ing kene bengi iki ya muga-muga enggal diparingi laris manis hasilnya iso berkah kabeh ya pengangkah kurang nganti jam 11 wis entek kukut lah iya ngono kuwi ya ateges laris tenan ya alhamdulillah. Matur sembah nuwun ya aku uga ngaturake panuwun ya kuwi dumateng panjenenganipun yang terhormat setunggal Bapak Lurah Ngestirejo sapa Bapak Lurah Wahyu Suhendri ya terus aku uga ngaturake panuwun dumateng Bapak Dukuh Gathak 1 panjenenganipun Pak Edi Rusmanto ya terus Pak Dukuh Gathak 2 sapa Pak Sumardi ya lajeng Bapak Dukuh Kerja panjenenganipun Bapak Eri Sunandar ya matur nuwun. Uga ngaturake panuwun ya dumateng RT RW Gathak 1 2 dan Kerja ya. Uga Bapak Suharno SE Sarjana Ekonomi selaku DPRD Kabupaten Gunung Kidul Partai Nasdem ya matur nuwun. Lajeng kagem Ibu Kuswarini matur sembah nuwun DPRD Kabupaten Gunung Kidul uga saka Partai Nasdem ya matur sembah nuwun. Terus Polsek Tanjung Sari dan Posmil Tanjung Sari ya matur sembah nuwun. Pokoke matur sembah nuwun sanget dumateng para panyengkuyung adicara bersih dusun wis pokoke matur sembah nuwun ora iso kula sebutke setunggal-setunggal pokoke matur sembah nuwun dumateng para warga lan sedaya kemawon ya sing wis kepareng nimbali awake dhewe sak rombongan lan wis kepareng nganakake adicara bersih dusun ya muga-muga ndadekke berkah ya. Muga-muga ndadekke ayem tata titi tentrem tambah sangsaya rukun luwih saka sing taun wingi-wingi. Amin. Wis kabeh pinerkanti ning Gusti ya nok. Ya, iki uga aku ya salam-salam kanggo keluarga besar SLTP Negeri 3 Nglipar ana ing Jeruk Legi. Ya, sekolahanku ya. Weh, alhamdulillah entuk apa dana saka Dinas Pendidikan, Nduk. Ya. Wekasan iso nggo rehabilitasi sekolah ya alhamdulillah iso dibangun ya fasilitasnya ya insyaallah sakwise dibangun sangsaya luwih apik ya amin. Matur sembah nuwun ya salam-salam. Iki ora usah nepungke sinden men tepungi dhewe-dhewe terus nyemplung neng wajan dhewe-dhewe lah iya nanti kaya ayam goreng lah iya iki ana bintang tamune ya sapa diaturi munggah wae ya kok sing enek ming Mbok Suhindra iki Mbah Waluyo nyanti oh nguyuh iki ya iya Mbah Waluyo karo Mbok Suhin diaturi munggah panggung diserampatke ya wis sembuh iki kaya isih ning transit kok Mbah Waluyo ya oh lha kuwi ning kono Yo tansah liwat atiku kayuga saya nambahi wangun
ae. Iya. Selamat. Oh iya terus. Nah, yo. Blak tung. Umumnya sing disawer ki sampean kok malah kancane ta? Lah kowe arep mateni aku kok. Kene mengkis minggu kok dilantak. Sing dilantak kepenak lah sing ngobat abit iki enggak mau. Kok tambah adem gitu. Lah nggih iki men kemringet lho. Nggih. Adem malah ra kangelan damoni kok. Tekan kene kok ora bareng ki piye ta iki mau? Malah wis tuwek dhewe-dhewe mbok wis semek. Lah ning mau ya ditakoni lho. Takone apa? Lah kok Mbok Suhid kok ora karo Mbah Walu ya ngono. Ora kudu to. Lah kudu Pak. Aku karo kowe iki ya jeleh. Sing jeneng garwa ki sigarane nyawa. Nah, aku ya ora sigar, meh. Sigar wae sing ngomong sapa ora sigar. Nek anggon aku ora sigar. Alah, aku kudu sigar lah, wagu ora sigar. Ora sigar. Nek kono arep sigar karepmu ora karepmu. Aja ngono kuwi to. Awake dhewe dienggo conto, dienggo patuladan. Wah, conto kok ngene iki ya tengek. Omah-omah wis 40 tahun ora tau tukar padu ya ta. Mung neng-nengan. Aku nek padu ki zaman milenial ki nganggo WA, ora ngomong-ngomongan. Lah ya padu nganggo HP ya HP telur nyak ngono kok. Mosok meng padu entek pedet siji ki ra ya. Lah kok pateni? Lah ora lah angger tek paketane tuku gur padu ra entek. Syukur. Kula nuwun Mbak Cange. Nggih, kula nuwun wonten ing Tlatah Gathak Estirejo Tanjung Sari. Nggih. Ugi kula nuwun wonten ngersanipun masyarakat warga Gathak Estirejo Tanjung Sari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku tukokno kae Pak ning. Ngopo? Kae lho klip-klip kae lho. Kae ora enak. Kaya bang gula kae iki. Kae to? Heeh. Oh, zaman biyen iku ora ngono kae dolanane kok. Lah, kepripun? Dolanane mengek-ngek. Nek saiki nganggo kaya ngono kae. Karo blusukan. Aku wis tau bakul ngek-ngek ngono kuwi. Mulai saka wayangan jam 3 kira aku wong jireh. Nggih. Ngek-ngek tak pikul engko mlayu ya banter wong liwat ngandhing kuburan. Heeh. Lah kok ngecer siji ning ngarepku kepidak aku. Wah, ngono lho mlayu. Samare anyar iki. Wah, lha nek jeneng dagelan iki dituntut gontak. Lah. Ana gedhe tuwa kok angger ngerti kuburan kok jirahe ra karuan. Lah aku ting kon milih umpamane jam 1 bengi kon lewat kuburan aku trimo lewat pasar aku. Lah iya pasar jam 1 wis rame kok. Mulane Oh kuwi. iki rak ya rumah masa depan kita to. Kok ndedak diwedeni iki lah ngopo? Tenan ra wedi kowe. Aku to. Nek ra wedi kok mangkat wayangan mau. Udah kan karo cicilan wedi kok nek kuburan. Lah jane nek ngono kae kok malah ora perlu diwedeni lho Pak. Sing tak wedeni ning alam donya iki jane mung siji. Apa niku? Tanggalan. Lah. Ora tanggalan kok wedi. Angger tanggal siji niku lewat ngarep tanggalan mlayu. Lah kok. Semelang nek. Lah jelas nek jaket ireng kathok ireng kacamata ireng nagih kok.
Mulane ki rasa sok ngono kuwi. Mulane aja sok kaya ngono kuwi. Nemu utang piutang yo. Wah, wong ya dienggo makane dapurmu ngono. Karo bojo dapur. Ayune kaya ngono kok dapur-dapur kae. Lah yang arep ayu ki ra ya ndek dapur. Wah, lha iya ya. Menawa ndek Dapur dapur. ki rai lho, Pakne. Apa iya? Nah iya. Oh, tak kira nek dapur ki pawon kae kok ya nek. Nek kowe nganggep rai nek ngono kowe ki ning nggon dapurmu ya raimu. Peng pindho ya. Iki dirawuhi piyane Pak Harno. Nggih. Terus anggota dewan komplit Bu Ibu karo Pak sapa iku Pak Anu. Sapa ya? Sapa Lah putrane Pak Harno iki sapa jenenge? Heeh, Pak Rian. Lah mbiyen Pak Harno iki nek ra mukir sing ngomong aku lho mbiyen kuwi. Oh, Biyen ya melu ngemong lho, Lek. Wis tau ngompoli aku mbiyen kuwi. Terus piye kok jot emosi? Lah tak wales mbiyen. Wong bayi ngompoli kok diwales ki ya. Nggih nun sewu Pak Harno niki tenan kok kula nggih wong mbiyen kula niku sing makane iki bapakne Pak Harno Lah mbiyen. padha kula nggih. Heeh to. Nggih. Heeh, ketika ana rawuh Pak pinane Kasiwon ya. Nggih, Pak Kasiwon. Kapolsek Kasiwon Manu, Pak Kasiwon Nggih. ki setya budaya, pelestari Nggih. budaya tur setya karo apa Bojone. seniman seniwati ki Oh. wis pokoke lomah lameh sing jenenge Pak. Pak Kasiwon. Nggih, sugeng rawuh Pak Kasiwon. Mulai deh. Gelembok iki. Kuwi lagi Pak Kapolsek. Lah iya. Apa meneh sing anggota dewan sing anu iki. Lah, lekas. Ning aku ya gumone. Iki ora tegelan. Tegese ora tegelan iki. Lah nek ana wong kepiye ngono kuwi pokoke trenyuan. Lah. Dadi asring mengeluarkan air mata. Wah kok ngawer. Anu ngawur. Anu tegese iki nek Nyah-nyah. memelas ki terus Ayo. langsung alah kok le mesake men. Ah. Aku cok nganti isin karo Pak Harno ki. Lah isine kan ngerti. Aku wis ndelik-ndelik ngono digoleki lho nek mulai. Wong mau sampean lewat ngono kuwi diaperke wae ora. Lah kae Pak Harno mau pas becike rasa lho. Oh iya ta. Aku ra neng kono iki nek di Pak Harno ki lagi temburi becike rasa aku. Mau Iso ra madem kok. rasane ora kepenak. Nek saniki pun sekeco nggih Pak Harno nggih. Aja kaya ngono. Nah ya kowe wong anakku dhewe lho kae Lah iki. iya. Wis Malah matur. anake sampean dhewe sing lembrojolke ora dadi DPR ya. Oh, anakku to? Heeh. Oh lho, ning BRI ngono lho kowe iki ora dong. BRI, Bank Rakyat Indonesia. Weh, bakul Kudu. ronde deran kuwi. to. Heeh. Ya padha wae to sing penting ora nyolong jupuk. Lah, penting halal. Bakol apa ronde Ronde deran. Penting ora nyolong jupuk. Oh lah ya bener, wong kuwi ya nglungsur gaweane bapakne. Lah, kowe Aku ngapa? Nah biyen rak ya tukang bakul ronde to ngomong karo aku nang UGM lho, Dik. Pirang tahun Mas? 8 tahun. Lah kanthi apal UGM ya apa anggap? Universitas Gadjah Mada. Ngawur. Lah apa? apa, Mbah? UGM ki aku ki urip gumantung maratuwa. Oh, dadi rabi ki urung cekel gawe. Lah ya ora cekel gawe gak aku ya gawe aku ya ning aku wis tau lho ning Ngayogyakarta ki nek jaman biyen ki disebut negara. Negara. Negara lah aku ki rak urung tau sing jenenge ning kutha. Lah tanggoku ki jenenge Lek Bajio. Tenan iki kisah nyata Nggih. Oh kisah nyata. Lek Bajio. baji ya. Aku urung tau ning kutha lah. Wal, ngapa Lek? Mbane kowe klontang-klantung ayo melu dodol es aku ning kutha. Lah engko aku. Lah kathok kula, lah sing aku kathok cekake ra apa-apa. Kaos kula ya kuwi wae. Kowe bonceng pit aku pit ontel ki lho. Sekolah Gandrung ning Yojo ki numpak pit ontel. Lah aku ki dicek. Saka Gunung Kidul tekan Ngayogyakarta ki pet ontel. Lho, lah biyen urung ana kendaraan lho. Lah terus aku ki dicekeli sepet segitiga. Cepet sedih sepet Sepet segitiga. Sepet kulit kambil. kulit kambil. Lah ya dicekelke. Heeh, engko nek tekan pathuk ngewangi ngerem. Yo aku. Lah medun pathuke tak rem. Sit direm le yo sit aku bonceng sit nganti jempolku cok kena ruji bareng. Sit lah tekan tengah-tengah pathuke jos. Ketoke drope iki kena sepet iki saya muntir. Jos. Ngebas ta. Anyar iki. Perjuangane nguripmu ki tenan renyuh ke tenan apa? Lah tekan kono kuwi peleke dadi angka 8. Terus aku ki mikul sepeda ki saka pathuk nganti tekan piyungan. Waduh. Lah terus gandul truk aku nang Yojo karo Nggih. Bajio kuwi Nggih. jujuk nang ngene juragan es. Oh bakul es tepi. Jurure mbak es klitik. Es kelitrik. Oke iki nek es ki es lilin ora es klitik. Kowe ora ngerti jaman biyen kok es klitik ki gelase lincip-lincip pingkungane Lah. mlengkung ngono ge Lah. gile ngono serut. Lah aku ki kon masah es. Oh. Lah gandeng urung tau to anggur gluduk penselat. Anggur gluduk penselat.
Lah barang anu ora ucul kaos aku. Kaos tak sampirke aku muaso gluk. Semene-mene iki ora gluk. Barang wis rampung aku arep nganggo kaos iki kok kaosku ilang. Lah aku terus mbok krama kuwi nyole tak silihem. Waduh, banget. Heme putih iki nutupi sikil mek ketok kemiri kuthok ngene iki. Aku yo mikul es ubyuk. Demi perjuangan hidup. Ya karo nganggo hem kuwi mau. Lah ya dadi kaya nganggo ndrok aku ubyuk. Nek ya tetep nganggo kathok ta, Pak ning? Jero, heeh. Lah yo jero mosok ning jaba hem. Banyak kaya Tarsan. Lah tekan paku ngalaman. Paku alaman. Biyen ki nek wong nyebut ki paku ngalaman. Oh iya, Wong paku alaman. Suruh aku trotak. Lah, urung tau adol kok ya. Lah tak ciduk kowe nganggo gelas gede banget kok. Ngombe makasih ngono kecangkeme abang biar. Lah teres iki mentah. Heeh. Ora ngerti aku dadi anggur batuku es kuwi anggur guyu ki koprah cangkeme. Zaman dhisik ora ono pewarna makanan kok ya, Pak. Ora ngene ngono. Lah tukang lek baju ning menahi teres mos pira? Sak bungkus tak kabehke. Wow. Seprapat wae go bacot kok ya lek galo sing do tuku dadi Indrajit kabeh. Iki ora do mendem apa kuwi? Abang-abang. Angger matur nuwun ngono kuwi biar. Wah aku ngoplon sing akhir. Terima kasih lu pleno ae. Nek gek mendem ora sing do tuku kuwi. Lah aku baline ora metu kono lah kok joto sing wong aku. Apa ora? Nggih ngoten niku pengalaman kula zaman biyen. Berarti le minter iki wiwit cilik biyen iso minteri wong liya ya. Heeh, lho tekan ngomah iki diunek-unek mbok krama neh aku. Diunek-unekke. Lah klambine teng celoneh kaya kok mbok aku. Lah iki lemu batik ning ndi abuang kabeh kena setrup ya mbok aku ngono. Setrum. Setruk. Setruk. Nek setrum ki apa? Dengkulmu ki apa budrek apa? Ora nek setrum ki apa? Setrup ki cethok. Sirup kaya setrup. Wes sirupe kakange guna. Nek setrup kuwi sing sok nggo ngencengke benda-benda kuwi lho jenenge setrup. Kae sekrup. Oh, jan parah. Parah. Heeh. Wah, penontone. Iki nek ora wayangan yahne kon lungguh kene iki ora gelem lho. Lah kowe kaya lah arep ngapa? Mongko bluduke ora karuan. Wah, kene wayangan ya gelem nek ora ana wayangan. Gua do lenggah iki sedaya gek marep mriki ora. Lah emoh. Arep ndelok suket. Dalu menika adicara rasulan. Lah iya sing ngomong merti dusun utawa bersih. ngerti aku. Sing ngomong nek nyewu ya sapa. Rak yo ngono to. Wong aku rembukan apik-apik ya jawabanmu sengak. Ya ora ngono kuwi wong ning alam donya iki kadang-kadang ana sing apik ana sing sengak. Iki sing jenenge kene daerah Ngestirjo, daerah Tanjung Sari, sak enturune iki sak Indonesia bahkan wingi mengeti 17 Agustus. Ya, Ingkang Putri. kaping 77. 77. Bro. Aku ora butuh kuwi lho, Mas. Iki njipukne aku. Tak kira rumasane iki. 17-an wingi. Iya. Rame tenan Pak Jadi ki jadi Yuri. Heeh, Yuri bola voli. Ning sing dipilih wedok-wedok sing Mosok. Contone kinem kowe. Pokoke sak brebetan kaya mbok limbuk Lah ngene pokoke sing Gede-gede sak mono-mono kuwi. Ya iya. Goleki sing muni jarene. Oh jenenge voli muni. Lho aku ki yo ngrungokke tenan kok. Wong lemu bobote iki 20 kilo dungu. Angger serpen ora kena niku bluk. Bluk. Aku mbaten iki bali ora kena. Blabluk ki apa to aku? Bluk. Oh apa to kaya aku? Lah sing jenenge tukiyem. Tukiyem. Lemu banget ya nyemes mumbul rek kono. Wuk ngono nyemes ora kena ngono. Bluk. Kok iku balik siji kok suarane telu to aku. Ngono, terangane anggar ora kena ki. Bluk. Aku yo ora, yo tak iki apa to jane ngono. Lah bareng tukiyem nyemes aku nang isor ngono. Oh kuwi to. Kuwi iki apa? Sepatune iki rada jebol. Aduh. Nek sepatu ki mesti kudune sing disawang isor. Lah. Wong sampean mau contone ngene iki kok oh kuwi to. Lah ya pas mumbul kan sepatune ning dhuwur. Ora mbak apa ya
lho sak dhuwure ngono kuwi. Sen bener-bener ngono. Sing dakduk kuwi sing jorok-jorok kuwi. Lho ora balik kok siji kok suarane telu. Aku bluk bluk bluk. Bluk bluk bluk. Terangane iki. Ya. Lho apa iki? salto lho. Oh iki ketoke gremes. Hah? Oh iya, kula mau liwat ya rada terus. Ora apa-apa Bu, ora nek udan anggere ngene iki terus. Tenang Mas. Mas, Aku kuwatir kowe Win. Lha kok piye? Nek udanan meneng wae engko sesuk-esuk do tukul. Ya Pak kaya jagung. Nggih, ngesuk iki dawuh bojange. Pokoke muga-muga arep gremeske sansaya nambah ayem. Yes, nambah berkah dadi anyep. Weh, lagi. Lah wedake ditokke ndak selak udan. Ya. Ndak keremunan. Ya. Anyep-anyep. Menika Iya. Jawa barokah. Barokah. Sesuk rampung wayangan njutno nandur. Iya. Ya, bener. Anggere wis kene iki wis petani-petani padha remen. Ibu-ibu sing wis mundhut kloso plastik ora sah ngalih wis mau ning nggo lungguh saiki nggo kudung. Yo. Instruksi. Instruksi. Nggih. Iya wis. Wis semangat kono golek yupan awake dhewe tetembangan. Ayo. Yo minangkani pamundutan iki tak wacani dhisik dhewe. Nggih, monggo. Seka Pak Seno Kalasan nyuwun lagu Kelinci Ucul sing bawa Mega karo Elisa. Arep disawer Janaka karo Bratasena alhamdulillah. Heeh iki sesuk gek medun. Ya. Tak wacane kabeh wae mboko siji. Sugeng dalu Masda, kula Bu Sumi Madiun nyuwun lagu Sambung Wancin dalu dibawani Mbak Mega sawer 200.000 transfer kirim kagem Mas Gopleng Kentir. Nggih. Iki sajae seneng gopleng kok. Ya ora seneng-senengan kowe. Lah iya. Terus iki kula nggih arep iklan. Napa? Anu kaos Masda iki Oh, kanca-kanca nggih. kaya biasane niku lho adol kaos. Kaos Mazda, ono sing Kaos lengan Mazda, pendek, monggo, ono sing nggih. lengan panjang. Ya. Reginipun pinten, Mas? Sing panjang 80, Ya. sing pendek 75. Oh, nggih, selisih 5.000. Mapanipun wonten pundi? Mapane ndi? Neng sebelah panggung, sebelah Oh, kanan sebelah panggung. Ya. Sebelah panggung Mbak boleh Monggo. ngersakaken monggo kaos yang bertulisan Mazda atau Mazda. Mas Dalang Yusuf monggo mangke hubungan kalian para-para ingkang sampun keparang pun tugasaken. Ya, siap. Monggo. Terus niki nggih enten melih Sugeng dalu Mazda monitor dari Tangerang dan sekitar. Nggih. Selalu jaga kesehatan dan sukses selalu. Amin. Badhe nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi ingkang nyekar Mbok No Mbak Elisa. Oh, siap. Siap. Sembah nuwun wajib ditransfer 100.000. Oke. Kalian 6.500. Oh admin ya. 65.000 apa piye to kok 03. Salam budaya. Lestari budayaku. Baik Dimas Kendrit utawa Miyako ya anti penyok dan anti karat khusus nanti dipaketin Magicom Miyako. Wow, matur sembah nuwun. Terus Ya. kami aku. Heeh. Terus aku golek caping gunung kuwi endi ora teko-teko. Ora eneng. Oh iya, Sugeng dalu nyuwun lagu lali janjine. Salam Nggih. saking kula Ebrek Pete matur nuwun. Nggih. Terus iki ana napala tak bukake nggon jero amplop, Mbah. Nggih. Nek mbukaki ngene iki kudu alon-alon. Nah nggih engko ndak kecer Ndak kecer. penitine. Nggih, saking Mbah Darsosnen nyuwun lagu cublak-cublak suweng kalih lir ilir. Ya. Nggih. Mengke nek gara-gara dingge jineman. Ya matur nuwun. Heeh. Terus iki ana nawala dhisik dhewe sing diparingke karo aku mau. Kula nyuwun podang kuning ingkang nyekar Elisa saking kula Suraji Mula. Siap. Nggih. Matur nuwun sawerane 50.000. Ya. Terus ana meneh. Ana, ya. Iki ana sik tak anune mboko siji. Sugeng dalu bucangik. Nggih, sugeng dalu. Saking Pak Kes Padi Pantai Ngandong. Nyuwun lagon sesideman sing anu Mega. Ya, cekap matur nuwun. Iki do seneng Mega to sasae. Nggih mboten menapa-menapa pandemen menika piyambak-piyambak. Nggih. Sing pundi sik disendikani. Sing podang kuning riyen mawon. Sinten Monggo sing sinten nyanyi? ingkang badhe ngaturaken. Jenengan sing bawa Mbok Suhin terus mengke direncangi kalih Mbak Elisa. Oh Ya. nggih. Siap. Ya, terus iki aku no ya ana anu request kon WA. Assalamualaikum Mas Dalang. Waalaikumsalam. Nyuwun lagu Liwung kagem rencang-rencang. Kula Pak sampean Pacarjo Semanu matur suwun sawerane sing tanggal 5 matur nuwun. Wah iki
Pak Samengan iki Isih disemayani. numpuk request ning kula. Tanggal 5 sesuk numpuk. Oh nggih, dadi engko rak ya akeh banget to. Lah nggih. Ini enten WA Mle Sugeng Dalu. Sugeng dalu. Derek tepang Pak Timbul saking Semanu Etan dhewe ngapunten mboten hadir namung live streaming ten Cakro nyuwun lagu Gubuk Asmara sing nyanyi Mega salam Mas Bronjong Mas Wariso Gleng matur nuwun ya matur sembah nuwun heeh ya terus ana meneh ana engko sik tak golekane Sugeng Dalu Mbak Cangik kula nyuwun lagu Podang Kuning kakintun kagem Bapak Samingan dikatas kok Bapak Roland, Bapak Wardi, Bapak Sakidi, Sugeng Dalu, Sugeng Cegah Wungon lan ugi kagem Mas Dalang mugi tansah pinaringan sehat, ugi kelancaran anggenipun badhe paring lipur dumateng sedaya warga masyarakat terutama penggawean inggih pajucal matur sembah nuwun saking Pak Tambi Njeluk Pacarjo. Amin. Iya. Iki lenggomu ki ora nang kono kuwi. Lah ngopo? Iki jatahe bapake Dalang. Aku nek lungguh nang kono ndak mepeti sing ayu-ayu lho. Wes. Kuwi ya jatahku. Oh lah ra ngono. Ya yo dipinangani langsung bawa Mbok Suhin. Nggih, kula bawanane. Siap. Iki Mbak Elisa ora ngadeg sisan saiki, Po? Ya enggak apa-apa. Ayo kan, Duk? Elisa. Nah, sisan. Ya, Daripada engko dadak ngadeg nunggu, saiki didege sisan. Iya. Nek wis iki ngadeg, iki ngadeg liyane melu ngadeg. Nah, iya. Nah, sing wedok-wedok iki lungguh bae. Iya. Sing lenang ya ngadeg anggere ngadeg. Iya. Bocah ayune kaya ngene. Walah pol. Kowe mau niku teko niku kowe iki dadak dandan kowe iku ora dandan kowe ayu. Ora dandane wis ayu. Berarti kula mboten sah dandan mawon nggih. Ayo wis lusuti ngono. Weh aja tajak kene iki aja judak perkudara nak kepidak. Oh nggih. Omong ado nomor kudoro isih tidurno kok. Ya. Kono. Pundi? Kono. Awas ketabrak pangeran Beki. Nadyan wujud temong peksi. Wah, terangane Wiyagana iki ana salah sawijining dalang sing mau bengi dalang. Lah genah. Mas berjuang. Mas berjuang. Liyane wis merdeka kae isih berjuang. Berjuang terus. Sian. Bu Suhin. Dalem Kula nak. dateng tengah. Iya kene. Iya. Menanget. Tengah jero lho, Nduk. Mboten apa-apa ben. Ya ora apa-apa kowe iso jebuk. Iya. Agawe taline berantak. Mriki, Pak, mboten apa-apa medal iki. Mboten apa. Laren sik, udah. Nggih, monggo. Wah, jan. Rasa tenan lho nggawa akeh banget. Lah iya nek ora akeh mongso moko siji ya kesele bali. Oh. Alon wae. Mbuh kowe. Halos manis nur merati. Saking bakule tempe. Nggih. Nyuwun lagu sambel kemangi. Ya, nggih. Kene tanehne aku sing entrengan kok. Suwengan kula lono. Ada pengumuman ini bukan permintaan lagu. Oh, Ya. nggih. Tapi Apa nyuwun niku? boten ngarsanipun para pamirsa, gandeng kawontenan sampun boten gemres. Gremes. Kula aturi. Pun aturi lenggah Lenggah malih. malih Iya. supados sedaya menika saged menikmati menyaksikan. Lah ngeten iki sing tertib ngoten iki sing kula Kanthi seneng. andhaping manah nyuwun wonten ngarsanipun para pamirsa. Matur sembah nuwun awit kawigatosanipun. Lenggah wonten papanipun piyambak. Nggih. Sing mangke kok lah pathoke ilang pathoke. Sing dienggo tengeran telo. Nggih. Telo. Kok telo. Telo nomor pira ngoten. Golek isi podang janar. Ibu. Heba bunga ing atiku bisa nyanding dadi
tombo ayo anu ayo mbakmu Waduh. Iya pakmu. Waduh. kayak ora Wes pas lelu wes. Ayo mbakmu. Iya pakmu. lah Lah kan pripun le nyauri? ayo bener wong lah bener ngak Iya sayangku. iya kayak ora sayang selak wengi Malah saya gitep. Oke. Esuk awan ning omah wis ora rasan kaluluran golek sing tak sayang mubeng-mubeng miterangan yo ora krasa esuk awan nganti bengi teman jenengan diliyo kang nyawa leyang-leyang tak sawah mencok ing apa gancangan lari desa apa kadawan sarwi ngoceh dheweke ngalih tak sabar padang kuning gawe pikirku kuning sareng tak sabar tambah yo ibu bunga yen lakon dadi bukan diwang yen sipon nganut ati kepranan naraman atiku Ayo, Bun. pasranan tiga puluh ora krasa nang golek sing tak sayang mobeng-mobeng miteranggon goleki so apa tak sabar mencok ing ombak gancangan narinde saka kan
Iya, makasih. Pamit. Matur nuwun mbokmu. Ana tindhihe ra memang? Hah? Ana anune ra memang? Ono ning 20.000 ya? Wis Ngapusi ra mungkin Ditampa. Ini nafkah malam ini tuh ini. Ya Terus semono kuwi? Ah iya. Oh ya. Iya. Aja disyukuri. Ya. Anjir, matur sudanuan nggih. Nggak dicipuk nggo tuku boba. Iya. Anu, nggo tuku seblak. Ya. Latihan menafkahi Siap. mbok 20.000. Weh, ora ngono tak enane semua. Iya sakit banget loh. Nah, Biar iya. aku nafkahe paling ora sedina 5.000. Mangewu. Lah mbiyen iki beras gerage 100 kok. Saiki wis pirang-pirang puluh ewu, ora apa-apa. Sun Ya. ya, Mas. Oke, anu sapa jenengmu ki? Mbak Lisa. Oke, mbokmu. Iya. Ya. Sun ya, Pak. Oh, nggih mboten apa-apa. Udan meneh. Udan meneh. Ya ora apa-apa. Oh, betul, Berkah. berkah. Ya. Muga-muga berkah. Ora Eh. nek udan tenang wae anggere ngene iki ora. Apa sampean ki iso menging udan? Ora aku Lah mbiyen. kudune rak ya mau ki kok kepiyekke ngono lho mereh udane ki ganti sesuk-esuk. Aku jane ya pawang udan nyambi ning lingku maca kleru mau. Lho kok kleru piye? Ya wis Aku, ora. Duh Gusti mugi mboten jawah, anu mboten iki kebusak. Terus Kaya dadi duh Gusti Lingre. mugi jawah. Ya wis ora. Ora nek udan percaya aku anggere ngene iki. Menika sampun katur. Bacange. Iki enten melih request saking Pak Eko Bilowo. Nggih, napa niku? Anu Sugeng Dalu Sugeng ki. dalu. Saking Surukubeng Setu Bekasi nderek wungon salam kaki sedaya mawon menawi orang badhe nyuwun gending sesideman. Nggih. Ya matur nuwun. Nah, siap. Mengke dimenangkani. Oh, nek ngene iki ya udan jenenge. Lah genah mosok kaya ngene. Ya. Monggo. Kita anu meneh sing Patus papan ingkang prayogi. ya. Oh. Oh je. Mulane kono ta Pak Suraji. Sugeng dalu Pak Suraji. Iya. Wong wayake nek kene sing dipresane kono lho. Lah. Wo nek ngene iki jenenge udan tenan kok jebule, Mas. Udan tenan. Nek iki ya udan tenan. Ayo. Ayo. Mepe gogek kae koyoke. Lah nek gogek kepepete lho lah. Oh, nggih. Nggih. Rada ketok pokoke nek sing mirsani kene iki berarti kuwalik wong saiki sing ngobah penontonnya dadi sing ditonton ya kono iki Lah, biasa. ya, wis Wis mboten sing mriki masalah. kersane pados papan ingkang sekeca. Nggih. Awake dhewe tetep cos panglipur. Ya no. Nggih. Mangga. Walek pelok, Mas. Pelok Mas. Ya. Anu lali janjine. Ya. Menika pamundutan saking sinten pun sendikane sinten ingkang nglirani mbok Saking saking ebrek pete tulisannya ngoten. eblek bete. Ebrek. Ebrek to tak kira eblek. Nek ebrek ki ada wayang niki. Sing anu Mbak Niken ki donge podang kuning mau ki Mbak Niken wong sing ahli permanukan ki Mbak Niken. Oh. Nggih mboten napa-napa. Pun lintoni sanesipun. Lah iki ya ahli nek gur permanukan wis suhin iki. Padake bakul ora kok piye? Lah yo. Wes, wes. Ya Mbak Niken 2. Niken 2 menika ingkang maos ngagem bahasa Inggris. Apa? Terus piye? Artinya piye ora dong? Kowe sing Ayo dong. wis Google Translate Oh iya. Niken Ya, 2. Mbak. Nggih. Nek Iki ora yo cilik banget iki yo. Yo. wah semono kok cilik. Aku ngarani gede. Mosok gede. Gede sauraku. Sing ngendika sedengan mau sapa? Nah. Oh, Pak Jadi. Oh, Pak Jadi. Pak Jadi niku pengamat kok. Pengamat sindene Pak Jadi. Lah sinden ki gawane Pak Jati kabeh. Wong kok padake apa sedengan. Pak Sentun. Sendul. Iya. Lali janjine nek bawane to. Langsung mawon. Oh langsung aja to. Nggih, lali janjine denanike nek Selak ngaturaken. udan. Niken Ora, juga. ya, terang kok. Terang yo terang. Ya, Monggo. ya. Mangga. Terang Blek malih. ora. Yo, kowe selak duarep ngentasi memean wae. Yo. Hei, hei. Ayo yo. Iya, iya. Iya. Iya, iya. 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 Tak, otak, otak. Tak, otak, otak. Tak, otak, otak. Tak, otak,
Mbah Waluyo kok lenggah to, Mbah? Nah, aku ora iso ngejos. Kok ngadeg lho, Ya mbok Mbah? ngadeg. Mbok yo ngadeg wis ditunggoki Mbak Niken dua. Wah, wis ngadeg ya arang-arang. Mungkin kesel aku ngadeg terus. Alah, alah. Nek mau ngadeg ya apa? Ya wis tak ngadeg. Cen Ditambahke nek anu. Ya wis tak lungguh. Kok malah nesu lho. Oh. Terus tak jamoni tenan. Aja nyatane Mbak Niken dua ki menjumenengkan. Sedengan soalnya jare ajane. Lah nyatane kok Mbak Waluyo ngadeg. Terus Aku banget angger ta? krungu sedengan ngono ngadeg aku. Yalah. Ayo. Genah nek sedeng ya, Mbak. Iya. Wah, Pak anu, sik kowe rada Piye, maju, piye? kowe rada maju. Maju orang-orang. Pak anu Pak Kapolsek Jare Pak Bur mirsani kadang-kadang diramu. elek-eleki ngono mau. Parani. Heh? Wis, Pun, Pak. arep dipoto nek cara robot ya bayar 4.000 nek gandeng Pak ya monggo. Enak rana anake ditimbalino. Nggih. Pripun, Pak? Arep disawer. Terus ngoten lho. Oh nggih. Nembang sik kowe nek rampung gek lungguh. Nek rampung kayak pembayaran kok ya. Oh, lungguh wae. Oh lah genah nek pembayaran ku nek rampung gak pembayaran. Iya. Menapa Pak Harna sampun kondur Pak? Sampun, dereng. Oh, sampun. Oh, bareng pas Jawa kalau mau. bareng pas Jawa terus kondur. Ajrih kalian toyo. Ya ora. Oh, nggih. Oh, je menika sampun terang monggo wonten rasanipun Bapak Ibu. Pamirsa monggo klatir enggak malih mungkin nek udan ngadeg melih mboten apa-apa. Oh ngrasake penonton. Nek kira-kira lemah wis melenyek urung iki. Lah ya ora, pun ora. pun jemek kok ya. Oh, jemek. Monggo lenggah malih engko nek udan kayak ngadeg meneh ora apa-apa. Pokoke lungguh ngadeg monggo. Mboten nek Jawa pun monggo. Malah sehat. Iya. Janjane kowe nek Apa? Eneng wan musia planet lho. Lah ndi? Ndak saya murup. Lha apa ngene? Apa sirah? Oh sirah. Wah. Oh. Wah. Kayak Kayak kok lemari ya go nentek baterene kayak gek ngono. Sabar. Lah wingi nek kodanan prakonser. Keno. Lah, ora kosran Mahmud Dani. Jeblok. kayak nek peteng meng karek ndrungkluk kok kayak ngono kok. Nah, ya disawer. Sawer. Sawer. Nggo tuku baterai. Siap. Sama-sama. Tetap semangat. Wis gek durip kene. Tuku baterai. Iya. Ah, Kowe biar. lek iki setelane nggon ngendi ta Pane? Lah kuwi bingungke mobil kuwi. Lah Lah piye? Lah Bang Ijo murup barang iki mobilnya maju mundur. Oh, saklare. Saklare ning katok ndah kabele. Kowe kok ngerti kabel barang to? Lah nek saklar listrik kan ya ning kabele to, Mbak. Lah iki ora nganggo kabel. Lah Lah. terus Akad serabut. Tembaga. Ya, tembaga ireng. janjane kowe nek pripun Pak? Oh nggih. Nek lagune mandek lampune pateni men boros kok joget. Nah. Matur suwun Pak, nggih. Siap. Ya. Pak, nggih. Mangke Matur ngersake lagu nuwun Pak menapa? Kasiwa. Waduh. Ngersake lagu menapa Bapak? Waduh. Men Mbak Waluyo rekoso, Pak. Waduh. Kersane Mbak Waluyo niku Nggih, berpikir siap nggih. Mbak jenengan di Kon rono dhewe. Nggih, monggo. Nek kowe rono nek duit aku rono dikeplake paling. Ora apa-apa bojane Dede. ora ya Mbak menawa lho. Mbah ora dikeplak. Ngapa Dikecek. Dikepruk. dikecek malah meneri wong aku ki nek nang omah ya. Ditimbali Pak Carik lho sampean. Wong Pak Carik.
Pak Lurah no Pak Carik? Pak Carik. Oh, Pak Carik. Nggih. Nek Pak Lurah no rendi ra? Nah, nek pacare Nek Pak Dukun endi ko? Nek Pak Carik. Nek Pak Carik nek ndi ya wong kuwi marepan. Lah ngelan iki kan gawe wonten niku. Serawane. Mbok ya Oh, nyambut gawe sik Iya. aku dibayar. Jula-juli. Hah? Jula-juli. Alah. Nah, oh ya. Langsung jula-juli rasa anggo caping gunung. Nah, jula-juli. Wong nganggo. Lah. Waduh, jan tegel banget. Nek ora nganggo 20 nek nganggo selikur. Men tetep ngancing. Nggih. Yo. Ora usah disawangse engko ndek ra sida. Saben wengi. Mula. Mula boyokan lah saben bengi. Saben wengi wayangan. Ya. Awas sampun ninguk wingking, mangke mindak utah. Oh nggih. Kok ngertos menek kula pahit. Mana sembah nuwun nggih. Biasane wedang jeruk wis jeruk gulung lho Mas ora. Nyawang kona. Lah kok gondelan iki? Untung cekelan aku nek ora ono iso geblak. Sensip. Pripun Mas? Ajak metu jajake pecel. Wah, lah ya sampean medeni bocah lho, Mbah. Wah, long putuku yang gertak kudang drama cicil kabeh mergo wedi ora. Lah kene isih ana sing ora mencicil ke? Lah kele ngutang tak kurepke dadi ora ngerti aku. Yen Jompole wae. Amang karo Jano. Jano. Kuning. Kembang. Baik. Weton. Pancian. Pacitan. Lah ya ada pacitane gek nganggo pancian ning jupuk. Pacitan. Sampeyan ki do dhisik karo kanca-kanca lho. Disurake dikira wong edan. Aku Hore. ngerti wong edan kok ditonton. Berarti sing nyurak iku ya edan padha wae. Waduh, aja ngono to. Ngono wae. Ora, nek ngono yogane ya edan. Ya gone ngene dikameli wong edan berarti wong edan padha wae. Lah sing waras sapa iki? Sing nonton. Dalange ya bijaksana nek dalange. Yo. Agar tak unek kowe ngono sik. Ora ngalahke mercon. Lah kok ora ngalahke mercon? Lah sumet rong rambu jedot. Dan panas udan. Oh, dan panas. Aleng-aleng Ceping. gunung. Saiki diganti kata-katane. Yo surep numpak sepur. Waduh. Surep ngendi kuwi? Lorku. Arep Jakarta ajake. Mlakune rindik menganggo kathok kolor.
Dadi wong urip aja seneng takabur luwih becik dulur sing andhap asor. Percaya nek iso ngono kuwi mesti akeh sedulure. Lah tuku tape kok dadak jaketan ketoke nyekel HP ning ra duwe paket. Gergo gaya-gaya. emone aku Satu-satu aku sayang ibu. Dua-dua aku sayang papa. Tiga-tiga. Tiga-tiga sayang adik dan kakak. Satu, dua, tiga. Aku sayang semua. Iya. Empat. Ayo sing rajin sholat. Yang lima. Kowe aja sembrono. sembrana Yang enam. Yen iso ngono uripe tentrem. Papat, lima, enam. Ayo ora sing do ayem. Saiki mas. Yang pitu. Ayo gotong royong kanca kabeh. Desane supaya maju. Menawa walu. Karo mesem guyu ora perlu gotong royong kabeh ora sah nganggo padha nes. Aya. Yen bar walu mas. Terus Kabeh dulur ayo sing becik marang keluarga. bubar songo. Banjur angka 10. Dadi wong urip yuk srawung sing becik ora usah duwe watak sing padha angkuh. Iya. Iya sewelas. Ayo aja malas. Banjur angka 12 mas. Bekerja harus keras. Yen angka 13. Nek wis hasil kena nggo tuku beras. 11, 12, 13. Batihe urip waras-waras uga bagas waras. anyar Iki etok to iki mau hiburan. Ayo ngono kuwi. lah nggih apik Mbah aku seneng nek ngoten iki Aku ya seneng. Ngene iki ya nganti ndledek lek mikir padha ora. Padha karo ki pendidikan cah sekolah. Nek Lah, pendidikan cah bener. sekolah. Esuk ngono kan. No ya ora saya ngono kuwi pokoke ngene lho. Ora apik nek ngono kuwi. Nek esok-esok kok sing ngene lagi metu. Iya. Sekolah mesti awet wiwit nata buku. Sowan bapak ora lali sowan marang ibu. Tanane mesti ngacung nyuwun donga pangestu. sip Awan-awan. Sing ngene ana tengah. Cah sekolah watine wis wiwit rada bunga. Iya. Kek ndang mulai ben ceket tekan omah ora gawe bingung bapak ibu uga Simbah Iyan sore mas. sore-sore sing ngene arep ndelik ayo dulur kabeh apa aja tumindak becik karo kanca ora perlu padha serik yen iso ngono kuwi contoh urip sing apik. Iyan wis bengi. Bengi-bengi sing ngene ora ket. Kok ora ketok. kok kan kata-kata Bengi-bengi sing ngene Lah. ora ketok. Lah. Sing nang omah ngono meng bapak karo Simbah
bengok karo Allah ngerti bapak orang nganggo srandal. Utuke ya jorok. Ora nganggo kap. Ora nganggo sandal sitok. Nah, tegese loro. Patang kudu dienggo sitok. Nah. Iki permintaane mojake banget. Ah iya. Nggih. Bacutane dienggo sing sesuk bengi. Nggih. Sesuk neng. Timbali meneh. Lah dinteteke dagelan nyat mlenyok ndase nang. Engko bengi isih kok. Engko bengi isih tanggal 30. Nadyan. Kok kene aku Mas Sulis. Yo. Woi. Ayo joget. Joli nggih sampun. Nggih, semua sudah sampun. Sampeyan sudah wis. Ayo nduk terus kelakon. Yo. Ayo mak tak dereake. Tansah marpamoring sukma. Sinukmaya winahya ing sabisining penteleng ing kalbu. Palambu kening
warana tagarlen saking liya playaping alwaya pindha pesating sumpena musuping rasa cati